pancing Pangklong kepapak obor sewu dineri palungguhan samangke paduka pepunden kula penemban Manik Sasmita kepareng ngayomi dumateng negari Ngastina anak Prabu Duryudana ndak sawang saka kaduan negaramu prasasat kaya ketaman Badra Irawan Badra rembulan Irawan mendung satemah surem ilang wibawane pun Bapa Resi Manik Sasmita sing bakal dadi cagak kinarya tuwak aja nganti rontok kawibawane anak Prabu Duryudana anggene ngendhaleni negara Ngastina nadyan kados pundi kemawon Bapa Resi tetep wonten ingkang dados Mitra satu ing cangkrakan mungsuh bintang Anwi abang-abang kula Pandhawa aja sumelang rasamu anak Prabu aku ngerti kamu tengah wali-wali angger Duryudana sangat kang Kurawa budidaya cornane Pandhawa kalandini gagawikan ripalungguhan iki aku bakal mbuktekke kasetyanku marang panjenenganmu aku nyuwun wektu sajroning 7 dina aku tak nyuwun pamit budal ning negara Ngamarta yen baliku ora nggawa sirahe para Pandhawa ora nyangking basing para Pandhawa melehno Resi Manik Sasmita besok mendemok baris baris prayitna ya sareng tawang ing Dwarawati pinumpes manik wawak Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawanku putra Madukara Bambang Wisanggeni ya pancen dasar para nyata wong Duryudana aku ingkang suwana ning Pendhapa Agung negara Ngastina ora dadi babarna ana wigati apa Wisanggeni yektine malih-malih apa anggonku suwana ngarsamu wong Duryudana iki yektine wong nuruti apa kang dadi pandhriting para kawula Ngastina tangise para kawula ing negara Ngastina iki sing rina wengi rumangsa kasiksa batine merga ora ana tandha tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula gasing ing atase para kawula nandhang karuna
nglarangi sandhang lawan buga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu durung rampung teko semono apa wae kan dadi panjangka tumrape para kawula ing handhok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marang Mbah Makaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba saka Kurawa ora ana wong pasis kejaba mung pejabat Ngastina kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho kawula sing goblok yen dadi kawula bodho lan goblok pamurmu ora bakal ana critane wani unjuk rasa ngumpul marang pamarentah negara Ngastina. Wong Ngastina pusake. Kowe wong jobo saka negara Ngastina. Paradene lar neng ndi sang. Paradene karo campur tangan tumrap lelakon iki. Kowe dudu wong Ngastina, sarung diluru lamun tok melu campur tangan. Kok iso panjenenganmu kok lamun aku dudu wong Ngastina, mongko aku iki dene trah Ngastina. Mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna malah palungguhan iki aku tak ganti takon iya pilih sing duwe hak wewenang karo negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa yen pancen sing duwe hak karo negara Ngastina iki Pandhawa kenapa sing dadi ratu kok Duryudana yen pancen Ngastina iki hak wewenange para Kurawa dasare apa wewatone sing kepiye aku pengen ngerti. Mripatmu dereng gobok kuwisan iki pujangga kraton Ngastina Manik Sasmita kang dadi aran sing dadi mundur balik nek teko lamun kok bocah sing lupa karo sejarah kowe gak kandhani negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak kang dadi aturane mergo kaya semono ya kuwi sang Kresna Dipayana ya Prabu Andyasa semeh kepabur banjur wisuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abyasa mongko teka pratela putrane Resi Abyasa ki ana telu sing pambarep ya kuwi sang Baskara angka loro Prabu Pandhu angka telu ya Widya manut paugeran kudune sing dadi ratu pambarep ya kuwi sang Adipati Baskara kok Sapa lawan kok katanane dirusak wis dikodho ya jangan sing dadi lawan kang sejati ora mulya Adipati Baskara kok upamane ambil diri dosen dadi aku ini member malah itu kan Adipati Baskara ngerti kan kedatangan dan kepulangan yang pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono aku gak gimana syaratnya wong dadi ratu ki opo lan ana piro syaratnya wong dadi ratu siji wibawa angka loro wicaksana angka telu prasaja dinengat angka papat ya kuwi santosa santosa ki tegese piye santosa lair lan santosa batin santosa lair ratu ora kena cacat apa takon Simbah Destarata ke cacat apa beto lamun to kae iki tata netra cara hina mergo kancane nanang merem yen ratu tata netra kala hina kira-kira entuk dadi ratu apa aku njaba rame oke jane kemana garuk-garuk kok ya monggo barang monggo
Berasnya abot. Apa dibalane? Jalan mio arep. Bisa demi bukti wonten ngarapi oleh iwak mang oleh pake sapa kulo mateni bisa geni yen bisa geni mudah janaka ngengkon Pandhawa liyane melu ngenes desa kendal. Wajah-wajah Nyawamu iki wajah opo ae iki wis. Iki sing biasa iki, kebiasaan iki. Aja lali subscribe Kebiasaan aja lali sub karo krep. channel apa? Channele Konco Budaya. Selamat jalan dan hati-hati Mbak Niken Salindre. Oke, makasih ya. Saling